dadi. Mugi katur Pak Camat dalah Ibu. Sugeng dalu Bu. Tombo monggo buka celuk Mbak. Awan ning omah wis ora krasan kaluyuran anggole ising tak sayang bengokeng literanggonku literi para krasa esok awan nganti bengi nggih. Terus pundi niki Pak Dalang? Ngaturaken sugeng dalu Dek Lintang. Oh nggih, sugeng dalu Mbak. Pangapunten nggih Dek Lintang nggih. Seneng mboten Dek Lintang? Remen sanget. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Seniki sampun lama tidak berjumpa nggih Mbak. Inggih, Dek Lintang menika tambah cantik nggih para Bapak Ibu nggih. Jan luar biasa. Mbak yo kula dikancani jenengan. Kula terjadi mawon. mawon mboten Oh, napa-napa nggih. nggih. Panjenengan menika ingkang jumeneng nggih. Nggih. Monggo Mbok pilih menika badhe atur-atur salam rumiyin kagem sedaya para rawuh monggo Dek Oh Lintang. nggih, diucapkan selamat malam. Niki kula ngapunten nggih make bahasa Indonesia. Mboten Kuwi napa-napa. mengke mboten ngertos lek kula bilange bahasa Jawa ngoten. Inggih, mboten napa-napa Dek monggo. Nggih, diucapkan selamat malam sugeng dalu para bapak ibu ingkang sami rawuh ing dalu menika nggih, Mbak. Inggih. Khususipun kagem sedaya grup Kopendes nggih. Leres nggih. Menika Ada. Napa? nggih monggo. Nggih, wonten kathah nggih. Napa niku teman-teman dari live streaming nggih wonten. Inggih, alhamdulillah. Nggih, ada Om Ferry. Inggih, Mas Terus Ferry Om Arianto. Om sinten wau? Om Roh Estu nggih. Menika nggih kaleres nggih Ketua Buahnya, Kopendes. Ketua Kopendes nggih. Acaranya juga dalam rangka gelar seni dan budaya serta ulang tahun Kopendes yang Ulang ke-6. tahun. Tepuk tangan Oh, kagem nggih. Kopendes menika nggih. Pandonganipun monggo Dek Ya, Lintang. semoga Kopendes tetap jaya, Amin. tambah solid, Amin. guyub makmur. Amin. Amin. Kagem sedaya para rawuh didongakaken Dek Lintang monggo. Nggih, mugi-mugi panjenengan sedaya ingkang sami rawuh ing dalu menika mugi-mugi sehat walafiat, Amin. seger waras, Amin. kathah rezekinipun ben iso nanggap maneh. Amin. Bintang tamune Dek Lintang malih nggih. Amin. Amin nggih. Nggih. Mbok pilih wonten dawuh monggo Dek Lintang. Nggih, Atur panglipur. tadi sore itu ada yang banyak banget Mbak yang minta request lagu, juga ada. Nggih. Banyak yang mau duet juga. Monggo sak Nggih. kersa panjenengan nggih. Tadi ada Bu Camat sama Bapak Oh Camat. nggih, menika lenggah wonten ngajeng. Nggih, diucapkan sugeng dalu. Nggih. Bapak Haji Mustali nggih sugeng rawuh Bapak. Kalian Ibu menika. Kalian Ibu Ida nggih. Nggih. Oh nggih. Bapak Kades kecil ugi menika. Nggih. Panjenenganipun Bapak Haji Subur. Bapak Haji Subur. Nggih. Ada juga Mbak yang dari Taiwan. Oh nggih. Kemarin sudah transfer kula loh. Alhamdulillah. Disawer kula. nggih. Bunda Leilin. Bunda Leilin, nggih. Nggih dari Taiwan. Sugeng dalu Bun. Samnika napa beliaunya meresani di live streaming. Live streaming nggih. Nggih, tadi juga minta lagu juga. Lagunipun Lintang Asmoro dirasai duet kalih Pak Camat. Nggih, cocok nggih. Cocok. Sesuai dengan namanya ya Nggih. Dek Lintang nggih. Lintang Asmoro. Nggih. Monggo mbok pilih badhe atur panglipur bakunipun monggo kula kunjoro lega. Nggih. Nggih. Oh, Ibu Camat dulu. Monggo Ibu Camat. Katanya mau nyanyi nemu tadi. Monggo Ibu, katuran Monggo minggah Ibu wonten Camat. panggung. Nggih. Tepuk tangan yang meriah Tepuk menika kagem tangan Mbak rumiyin. Ibu Camat.
apa tadi, Mbak? Pangapunten nggih Bu Camat nggih, menika namung dawuh saking Pak Camat. Nggih. Manut nggih Dek Lintang nggih. Nggih, kula lo manut. Judulnya Rebes bagus. Pangapunten ampun diarani Pak saru Camat Ibu yang monggo. Nggih, mbok pilih Bunda mau mengucapkan rumiyin. Nggih, sugeng dalu Bapak Ibu sedaya mawon iki penggemar wayang kulit nggih Nggih, wayang yang kulit. sudah hadir di Kecamatan Kemeranjen dalam rangka anniversary Kopendes. Kopendes Nggih. yang ke-6 tahun. 6 tahun nggih. Ini kita mengawali dari awal. Jadi tahu perjalanannya. Semoga sukses selalu. Amin, amin ya rabbal alamin. Ini lagunya apa ya tadi ya Mbak? Katanya nemu tadi, Ini Bu. harusnya Mbak Lintang dulu apa Mbak Kus dulu kok? Mboten Bu, bintang tamu Bu. Kalau niki Nggih, tamu terima gendep Bu, monggo. Lagunya yang kepenak mawon nemu. Nggih. Yang sigrak-sigrak nggih, Bun. Nggih. Sigrak niku bahasanya Sigrak di itu sini apa? Nganu asik napa ya, Lek? Nganu. Cingklak-cingklak. Ah, gitu. Yang gaul gitu aja Yang lah. ya. gaul. Sing rame. Yang rame nggih. Pangapunten Pak Dalang. Nggih, Kok pangapunten saya Pak dulu Dalang. saya jadi nggak enak ini ada mbak-mbak cantik semuanya di sini. Mboten napa-napa, nggih. Lagunya nemu. Nemu. Komunitas menika nggih kathah ingkang rawuh nggih Bu. Nggih. Saking Kathah Bima sangat. Sakti, Bima Bima Sakti. Suci, Nggih. Bima Maneges, Bararawa Bendungan, Baramerden, Bintulu Aji, Bima Satria, Bangyo CS, Kemawi Grup, Pawaloma, Sukma Jati, Ismoyo Jati, Kopendes yang terutama menika. Dawa Nggih. banget. Listnya Luar panjang biasa. sekali. Tinggi Kotoma Ugi Kopsida Nggih. Wijasena Iket Wulung Sadewa Genta Sentramas BKWK KSSC KPWS IPWS SSSB Wisnu Murti Jambi WMC Kompleks Jur Pandulu SS Sedulur Selawase dan juga Paria Mas Raya. Wah, nggih, luar biasa dalu menika nggih, Mbak. Tinggi, alhamdulillah napa malih bintang tamunipun yang sangat cantik. Jauh dari Jawa Timur. Jawa Timur Kediri kula. Bu. Kediri, Nggih. Sampun, Om. Oh, nggih. Om. Ayo. Omnya grogi kayaknya ini. Oh, mboten. Ayo, Mbak Lulu, Sudah. gantian nanti Mbak Kus diem. Matur sembah nuwun Ibu, mugi-mugi sehat selalu nggih. Nggih, amin. Mbok pilih menika gentosan kali Pak Camat. Bapak Camat, monggo. Monggo kula aturi. Oh, nanti. Oh mangke. Oh Dek Lintang Rumi nggih. Oh, nggih. Oh, nggih, tadi juga ada Bapak Singgih. Oh nggih, saking anggota Kopendes. Nggih, tirase mau duet Sidorondo. Oh nggih, monggo panjenengan ingkang ngaturi Dek Lintang. Nggih, monggo Bapak Singgih kula aturi minggah. Menika minangka sekretaris Kopendes nggih Pak Singgi. Napa? Mboten sekarang mawon? Oh, nggih, mau sambutan rumiyin. Sakniki nggih. Oh, nggih. Matur sembah nuwun Nggih, Dek Lintang matur monggo sembah pinarak nuwun. lenggah malih. Salajengipun kawula aturaken dumateng Bapak Panitia mbok pilih badhe ngawontenaken adicara utawi sambutan wekdal saha pangenan kawula aturaken sak cekapipun. Orang ngundang kowe lho, kowe kok lintang wong awakmu gede kaya ngono kok lintang. Tolong Lin, mumpung ratune lagi jengkel aku kepengin nambani karo Graing Prabu Duryudana aku njaluk pudang kuning spesial. Oh, nggih. Padang kuning nggih, Ratu. Nggih, spesial kagem Haji Mustolih lan Mbah Haji Masdar. Jumeneng monggo sak pupuku lho wiwit mau sonten niku kepengin krungu pudang kuning ning dereng medal. Oh, nggih. Mboten ketang setetes rong tetes kudu didalaken kudu. Seniki ora kena mengkok. Ah, Ngagem bawa nggih. nggih dipun bawane wis ora usah mikirna wayang sing pada gelut. Wong wayang ya wayang bae. Copi, Mbak. Kula nyuwun bawanipun panjenengan copi. Lendra Songo, Mas. Nadian wujud temung peksi Kae. Go contoh muridku. Anggaran wong pinter di aku murid. peksi menika napa to, Ratu? Peksi kowe manuk. Oh, Kowe manuk. wis tau ro manuk? Sampun. Kayang apa? Gedi. Ana wulune apa ora? Mboten. Wonten. Akeh apa sithik? Ya.
Manuk ki ana wulune apa ora? Nggih wonten no? Oke apa sithik? Kathah kadose. Ana ndoge apa ora coba? Manuk sing mbok weruh iki ana ndoge apa ora coba? Lah panjenengan wonten ndoke napa mboten? Ngen kula enten lho. Susuhe ngenten ndoge mung kalih lho. Oh, kalih ndoke. Nggih. Napa pengen sumerep manuke Durna? Ning manuk emprit. Cucuke bujel. Cemeng lho, Mbak. Tepake raja-raja. Empret niku alit nggih. Nggih, emprit niku alit manuke kula. Nek manuk blekok. Manuk blekok rada gedhi, Mbak. Gedhi. Jenenge manuk apa jenengan? Napa? Udang apa blekok? Emprit. Emprit mawon. Nggih. Nika pun medeng blangkon Mbah Durna. Lah gondolmu. Arep medeng apa arepan adronawe blangkon karo sinden ora dadi waril. Sinden ki kudune diwene gelung. Oh nggih. Nggih, ya. Pripun Mbah Durna? Napa? Napa Raden? Niki Mbah Durna ngantuk ngeces. Beto tisu mboten. Oh wis. Beler to? Heeh. Alus manis tur mrak ati. Umurmu pira, Nduk? Terus pundi? Umurmu pira saiki? 14 tahun. Oh, 14 tahun. Nggih. Duh, Wonten apa? anggite cek 12 tahun nih. Ora umpamane arep tak pet mantu malah anakku luwih enom. Jenengan yogane pinten to? Yugane loro. Kalih. Heeh. Jaler sedaya. Oh, jaler estri, Mbak. Nggih. Nggih saged ndalang nggih. Oh, mulai sinau ya, Mbak. Oh, nggih. Pripun? Napa? Ajeng niliki ndoge anakku lho. Golek isi podang jenar iba bunga ing sing kaya jan kaya sinden. Nyanding bisa dadi. Niki Mbah Pasirun sampun kula kumandangaken Mbah Pasirun. Oh niki wau panyuwunane saking Mbah Pasirun. Salam sungkemipun katur punden kula. Bapak Haji Mustolih dalah Ibu Supaidah. Nggih, mugi Pak Haji Masdar lan sedaya para sutresna. Nggih. Nyanding bisa dadi. Mugi katur Pak Camat dalah Ibu. Sugeng dalu, Bu. Tombo monggo buka celuk, Mbak. Awan ning omah wis ora
pungkasan kaluyuran anggole ising tak sayang bengopeng diteranggonku literi para krasa esok awan nganti bengi iman yen nganti liya kanyayang kleyang tak sawang mencoe ngepas kancangan tarindik saka katongan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencoan tak suwon mbok aja ngicih padang kuning agawe pikiranku komik seleret tirang tak sawang tambah manis bunga yen katanya ning sirane kala atiku ketiwon liyan yen sipok aku tetati sayang netra tak seranani sortikaku iya sekarang bima semakin di hati Koperdes seduluran kawase Koperdes pasti bisa Selepet Solo lamban wae matur nuwun Pak Trisang monggo ya gedang wani monggo jeneng sedaya tanpa selendang Kakang pada plesir mari ngendi Aku dawe-dawe tepacar
saja. Pak Narto Bleguk dan kawan-kawan. Mama Anas, monggo. ada sate kodok kanyel legai Assalamualaikum. aduh Kirim salam para priantu. Bersani pagelaran ibu. Jalur gunung. Sakulan banjar patumbangan. Kati ngarep. Wong bagus kasing tekane. Abang maning raluntura. Sing iso luntur rebu. legai Duwe bojo pira-pira regane beras. awas Pirang karung takwane. Kira-kira janji waras. Pirang tahun tak ngenteni. Aja seneng mangan gedang. Gedang kowe nggo empat wedhus. Aja seneng bojo pengendang. Ambune prengus ra tau adus. Krimis-krimis meneng lemah. Bolak balik ikut paci. Nangis-nangis sisana. Kelingan bojo silian. Krimis-krimis mati suruh. Suruhe cabang-cabang. Nangis-nangis banyak baru. Sama-sama. Lengger sikus, lengger Ferry jangan duduk dulu. Dengan ketone kaya pasangan serasi banget kok. Mergane batir ki cilik ya, Fer. Iya, betul. Tur maning saking senenge wong iki ditanggap nang aring apa, Gus? Acara Kopendes utamanya gelar seni dan budaya dan anniversary Kopendes yang ke-6 tahun. Nyong mau wis dongakno, kowe padha-padha dibayar ayo bocah loro padha dongakno. Ya Yang kok tekan bekan disit. tekan bekan disit. Kowe Fer, dongane kepriye nggo pendes Fer. Moga-moga tambah rukun, Amin. tambah jaya, Amin. komunitasnya, mugi-mugi anggotanya tambah sehat, Amin. lancar rezekine, Amin. selamat dunia lan akhirate. Amin. Amin Allahumma. Amin. Lah seliyane kok pendes kuwi akeh sing padha kepareng rawuh ya Gus. Luar biasa nggih. Nyong mau wis matur wis tek ucapna ning mbok ana sing urung kocap apa mau Gus. Sedulur selawase mbok bilih. Sedulur selawase. Catet Kang. Bawor Mania juga banyak yang hadir Ya, terus dari apa nih, Kak, Pak? Banjarnegara. Terus napa malih niki kinten-kinten Komunitas Pak? sing krem, agamane krem. Pariamas. Sudah. Pariamas kuwi. Nggih. Oh wis kabeh pokoke. Seneng ya Gus ditanggap ya. Seneng. Dilalah terang. Betul. Tampani Mbak, tampani. Sikus. Nggih. Kok saking Pak sinten, Pak? Nggih. Ngendikane Bapak Camat, Nggih. payangane kon sedela bae sing penting akeh campur sariane. Cocok. Gandeng wong iki Pak Kaji Masdar kepareng rawuh diaturi karo Sikus karo Ferry. Nggih. Mangga. Monggo Pak Haji. Monggo Pak Haji. Sekarang bisa Sikus seneng banget calon arep tanpa duren. Tengah ngali Rika ngali. Tapa duren apa mbelah duren? Oh, sing pundi Mbak? dereng nggih. Monggo Pak Haji. Ya, ayo. Kula ten wingking mawon. Akun tengah apa? Nggih. Tengah. Sikus, Salam. ngerti artine duren apa ora? Duren nyong yang Duren ngerti. apa jajal? Duda keren. Siapa kuwi sing duda keren? Pak Haji cerdas. Pak Haji, mbok duren duda keren nggih. Betul. Pak Haji duda napa bujang? Iya, dan
Pak Haji duda nopo bujang? Duda apa udu ya? Masih bujangan. Oh, masih bujang. Nek niki sanes duren Mas Togo. Napa niku? Masih bujangan. Duren sawit. Duren sawit itu apa? Duda keren sarang duit. Luar biasa. Luar biasa. Ya pinter baik, maksudnya main disawer ya. Nggih, kula domong. Kaya niku pamrih Pak Haji. Sehat nggih Pak Haji. Sehat nggih, Mbak Mas Togok sehat Mas Togok nggih. Iya alhamdulillah. Kayak angger kaya seneng nyong bali gasik, sing penting wis nyawer ya. Dadi turune mandan, ngasone mandan full istirahat. Tapi angger gara-gara jan mandan kurang turu Kang Togok. Kurang sare nggih Pak. Nggih. Niki ken nembang Mas Togok. Gimana enggak ken nembang kali ken maringi saweran. Saweran. Wong pira iki ye? Akeh. Jajal diitung Gus. 10. 10. Bintang tamune kali. Ya. Kawan kotak gondolo. Terus karo gambare ayah jadi 20. Amin. Nggih. Dadi ya wis nyanyi kisir Gus. Sawer ya. Aja khawatir. Ya, sing penting 50 berarti 500 ya. 500 tangan ya. Yo laris. Nggih, monggo. Lagune apa Pak Haji? Apa ya, Mak? Monggo Pak Haji. Deg-degan, Pak. Kebelet. Oh niku nggih. Janda baru Pak Haji. Janda baru saking Oh, janda baru. Monggo nggih. Janda baru, Mas. Ya pas niki. Nggih, pas. Jumeneng Mbak Lintang. Duet kalian Pak Camat Mbak Bilih. Monggo Bapak Camat. Gunging panuwun Pak Camat. Nggih, sami-sami Mas Eko. Nggih, sugeng dalu Pak Camat. Lujeng dalu. Dereng ngantuk nggih jenengan? Oh, ora ngantuk nggih. Kaya wis esuk cek rapat gasik jam 8. Oh nggih. Pak Camat niku penggemar lho, Mbak. Nggih, penggemar. Nggih, penggemar. Berat nggih. Penggemar berat kebudayaan. Nggih, leres. Sing penting padha ayem. Nggih. Pak Camat niku nek tindak periksane mesaribit kan ingkang Ibu. Nggih. Saestu lho. Akhir karo ibune mangkatan kepenak. Ya Mas Eko ya. Leres. Mboten lengkap nggih Pak Camat. Ya wis nyong gelo lagune bar iki gantian Pak Singgih engko ngene. Siap. Oh nggih, Pak Singgih siap-siap Pak Singgih. Pak Singgih. Nggih, dek wingi tirase request-e Sidarondo. Ya engko Pak Singgih. Nggih. Ya Singgih Saniki ayo. gelo nggih. Gelo disit ya. Nggih, monggo. Spesialipun kagem sinten, Pak? Wis kabeh para penggemar Sedaya mawon nggih. Ya, monggo di hotel. Nggih. Mas Singgih, mundi Mas Singgih. Monggo Mas Singgih. Monggo. Ngene. Ya, ayo wis ngene. Disupporti. Support ya Mas Singgih, ya. Mas Singgih wis seminggu dur oleh nyiapno niki Mas Eko. Nggih, persiapanipun luar biasa. Iya, sekali-kali kan karo nyanyi Mas. Nyoh ngene nyanyi lagune apa? Didampingi ketuane Mas Estu ya kena. Jih matur nuwun. Sugeng dalu Mas Singgih. Sugeng Jenengan dereng dalu. salaman kalih kula lho, Wau. Mungkin mantan izin. Nggih, alhamdulillah sehat. Raos pripun Mas Singgih? Dalem Pak. Acara malam ini raosipun acara raos nggih. napa mboten? Alhamdulillah sukses bunga kanthi diseguyung kanca-kanca komunitas rawuh sedaya nggih sampun paring doa alhamdulillah dan insyaallah dalu niki sukses. Mungkin nggih patuladan kalian kanca komunitas sanesipun sering nanggap wayang. Insyaallah. Amin Allahumma. Kayane ki seduluran selawas lagi ngincer-ngincer kae, Pak. Nggih. Sedulur selawase kepengin wayangan. Nggih, tesi kathah. Nggih. Kaderan wulan ngarep mandan arang-arang mangga milih mawon. Iya, oke. SS nggih. Sedulure kula niku nggih. Tesi kathah bahan iki komunitas-komunitas sing rawuh niki. Insyaallah. Nggih, lengkap pokoke nggih. Komplit. Komplit. Pun enggak ada IPR. Kompetensi nggih tiru kali menapa nggih Bima Meneges nggih. Bima Meneges wau dalu wayangan nggih. Kalau semanten Pak. Kalau semanten. Nggih carane nggih kagem nguri-uri budaya kangge PR komunitas-komunitas sanesipun nggih.
Alhamdulillah derek mengayu bagyo, derek berkahi kanthi lelagonipun napa nggih Rindo napa Sidorondo disebut suwun kali niku Mari Mas Raya teng Mas Gading diralat bae Mas Singgila Rika Madiun Ngawi bae anune nggo aku. Pripun to niki basane kula mboten ngertos. Njaluk lagu diralat Madiun Ngawi. Oh, berarti mboten sia Sidorondo. Sidorondo disebut suwun kali Mas Gading saking Pari Mas Raya. Oh, nggih, bibar niki nggih berarti. Nggih. Madiun Ngawi nggih, Om. Madiun Ngawi. Ayo Om. Yen aku kangen. Yen aku kangen. Kangen karo sapa to? Kangen lintang Kairo. Karo lintang Kairo. Masa to Om? Tak sawang-sawang. Apa nih sing disawang? Fotomu ning HP-ku. Sahabat. Yen aku kangen, yen aku kangen, kangen karo jeng lintang. Apa nih sing disawang? Sedaya saking kingkil ngantos ngandhap ya. Merimpeni wau dalu. Oh nggih. Tak elus-elus fotomu ning dompetku. Apa kowe Bapak Singgih? Pak sinten? Monggo Pak Haji. Pak Haji Marlin nggih, Marlina niki so ibu napa ibune sing badhe minggat napa bapak niki dipun aturi minggah wonten mangga sawetawis derek. Mas Marlin. Monggo. Ibu Marlin. Ferry nggih. Ferry Her dikantos. Alhamdulillah. Monggo dumateng Bos Marlina saking Tlatah Rawakele dipun paringi berkahi minggah wonten panggung bahagian sawetawis derek suko langan suko. Nduk lintang lungguh dulu nduk. Ambal warso. Komputasi kang nomor. Semoga Bu mriki. Para datang ngersake nopo Pak Marlin? Duka Bos niki. Marlin. Ngersakaken napa Ibu? Ditawani. Napa? Napa? Pamer bojo nggih. Pamer bojo. Perawan Kalimantan. Kecewa. Oh, kecewa. Kecewa. Nggih. Duet sama Mbak Ari, ya. Ayo Mbak. Lagune Kecewa spesial Bos Marlina. Trans mugi berkah. Amin. Ayo tatos titing gamelane. Kang ngupai janji. Pak Subur Rawaloka orang dadap Sugeng Rawuh Pak Subur. Silakan Ibu Bos Marlin. Dari Jogja, penggemar Kiseno Rawuh. Rini ingkang dereng nyekar monggo milih lagu yang spesial. Irma. Kowe main temen Ir. Perawan Mas. Terus plesir karing Jogja ora ngomong-ngomong. Plesir karo sapa Ir? Ya karo biasa. Karo Kang Ikun. Karo sing ketimane Sri Lungguh dunya larapati Sri Lungguh. Nah. Tibane lungguh ya. Plesir Meng Malioboro. Main sing gawe status nyong ta ora lah. Ya Ir. Lawang sampun kok, Kang Tokumbak sampun. Ngon peruk. Ora apa-apa. Salam-salam kiyambek-kiyambek mangga para sinden. Nggih lah sugeng dalu sedaya mawon komunitas sing rawuh. Sekang Mbak Pipit sapa? Ayo monggo. Bapak Pipit Sandi. ya Mas Bayu. Sugeng dalu. Mas Bayu. Ya jelas utama gue. Sapa maning Pit? Dalang Firdaus. Dalang Firdaus. Nggih. Sinten wale wah Sinten kathah malih. banget nggih. Bos Marlin jelas, Mama Via jelas. Sinten yu mbok ana sedulurmu nang kene yu.
Mbak Ayu. Inji Mami Via. Oh Mama Via. Oh Ayu dulure Mama Via. Mama Kesekar ora? Ya ya jelas. Mbak Yuli. Iya. Budalang Eko. Iki budalang akeh banget lho. Napa nggih? Ana budalangi Senen bareng. Berarti kemajuan. Kemajuan. Pak Asan, Pak Paino Wedus. Paino bakul wedus. Pak Paino bakul wedus. Maksudnya biasanya Mbak Sikus ngomongnya kayak gue kegawa loh, penaknya wis Sikus terkenal. ditiru. Wong Sikus anu tukang ngelawak. Mbah Darno, Mbah Wito, Pak Daryono. Pak Daryono, Bu Walem. Bu Walem ya. Asik lagi. Terapi pijat terkenal. Nggih. Bos Mas Harun Marso. MC oke. Ya. Pak Dalang Triyono, Bu Angel, Pak Trisno, Pak Kirno. Wah, Ya. sedaya mawon. Kang Raban ugi. Rini Pak jajal Ramlan. keteman. Pak Ratno. Terus Mbak Wiwin. Mbak Wiwin. Mbak Wiwit. Sarimpit Karo kakunge. Nggih. Ya. Pak Sangidi. Sangidi kali salak Bos Wanto sih. Nggih. Biasanya Sarimpit niku kali Pak Sangidi. Terus Irma siapa nggak salah Mehir. Bu Sri Sinden niku. Sri Sinden. Nggih. Jandane Mbah Lawuk. Bunda Titi niku. Oh iya. Mbak Gina. Gina. Bu Darti niku Padik Raja. Bu Darti. Bu Darti nika ring kedung ringin nggih. Nggih. Mok Darti karang dhuwur. Terus sinten mawon? Mertuane sing ngendang. Ngerdarti pring tutul. Biyunge sing ngendang karo biyungku barengan. Barengan. Barengan kayak apa kok? Biyunge Jayeng. Biyunge Trismi. Sudar yo ora masa sudar. Ya tau mbeus kaene ya. Biyen. Terus apa maning? Oke menika Pak Haji Mustoli kali Bu Ida tesih streaming wonten dalem sampun kondo. Nggih, matur nuwun Pak Haji. Nggih. Ketemu maning esuk nang Kepudang karo Pak Nggih. Haji mau wis ngendika. Alhamdulillah. Mbah Wito nggih rawuh. Mbah Wito. Pak Marso, Pak Marso ya jelas. Mbah Sandon. Mbah Sandon. Yo, Nggih, monggo. lagune Lintang Asmara wis diurut wong ayu kabeh
patune ngempeni simpen sayo ora pace lembayung pahit rasane kalah untuk wong ngalang do tambal untuk manis kamulan kari kadung